Katran saking Jengkar saking Palangkan Mbak Ratna Widyalaras samangke kanca-kanca kadang-kadang kinasih sagung piyaga Widyalaras monggo co diaturke kijing miring sesik jaman salah setunggal kunjuk. Iki ngaturke jumbo karo kanan, nyatane mau langgam wis diatur karo adimu itu Mira, iki jumbo karo sliramu panjun saking panjenenganipun bapa menika. Nah, wonten wingking. Nyuwun telagoni pangapunten. Pak di sinten paring asma, Pak De? 14, mosok 14. Pak Sutris. Pak Sutris, nggih. Sing ibate mosok 14. Oh, 14. Kita atur ke sesek deman bisa, bubar sesek deman ke wano mbak yu mau ngatur ke jeng miring siji mbak kosis penting roto ya ndak ya. Mangga Pak Di, mbak pilih sama ke badi peksan kunjuk panjenengan, bagi sama ke ngatur ke matur sembah nuwun kunjuk panjenane pun Bopo Suyono Kampret, bagi panjenane pun Mas Ragil meraketang sak pupuh melok gayeng ke. Nah ya siap, ya kekmu tak anggut terus lah selalu di sini. Kenangan ya mas. Kok kenangan pi? Cindera mata. Oh iya. Geser coba seliramu matur sing duwe mobil iki ndak? Iya, yang punya mobil A1737YC dan juga mobil A1650XD. Kembali A1737YC dan juga A1650XD mohon digeser sejenak karena jalan Anda mau dilalui kendaraan yang lain mau keluar dia. Iya, ayo dilanjutin nih. Urip online.
Allah.